Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iya, kira. Mulane kowe takon masange kok. Kowe iki duduk, aku cuma cangkong. Iki wis duduk ngene kok. Semoga lo jagong kok. Lah aku apa yang anu iku lho buat jange lagi sing lemu. Nek iku nek ngene aku anu ngopo iku.